Kilo rek, karun yo. Rumah minimalis. Ukane 5 kali 8, hargae 140 juta. Kok enak iki rumah yo. Ah, saya langsung nggak telepon nang yo. Nah, sebelah kiri kene iki ono pagar tanam ambek ono roster lho. Roster ono motif iki lho, wapi ngene. Dadi apa? Gak polosan lho. Nang kene iki wis ono pagar shadingane, motif kayu ngene, ben nambah kesan estetik yo. Kanopi ini seredi. Sebelah kiri kene iki taman iso pen diopong spentor dhewe yo pen yo. Bahkan ini iki nggone arah karpot ya. Mobil opong sing mlebu kepen tepak dhewe yo. Keren nih ready kare ngunter tok. Kare nggawe sepeda atau mobil yo. Iki bentuk fasad depan omahe nah sebelah kiri kene iki gak plesteran polosan dadine ono tali arek ingin ambek ono lampune. Yo, apik. Saiki langsung lanjut mlebu brand. Nah, Bob, sih masih kusen rek kayu ben nambah kesan estetik yo. Iki langsung nang nggone area ruang tamune lho. Ndukure drop ceilingan ngono wis apik yo lho. Wis plafonan. Sampai ada jendela sing suka tutup ben